Ya diaturake sambel kemangi. Ndelok sambelmu kaya ngopo pedes apa ora? Rak cemplang. Alah biasane ki ya wong ngene iki senengane ku asin. Tandake nek cara Jawa kae nek nyambel kasinen niku kudu kokean uyah. Bah. Lah wong kasinen kok kudu ya kokean uyah. Nek sambele asin iki ya kokean uyah. Kaya wis rasa gabres wae aku dipisahi kalau ngomong terus. Ya aku mah ngomong meneng aku. Alah kok jibres ya jayamine. Nah enggak apa wong bisu Bu, lah nek kene meneng. Ayo. Sambel kemangi ya. Oke. Suaraku kok ngene iki piye? Tukang syutinge bingung nututi aku lah, mbut gawe ya rekoso. Ya. Yo eling no, Mbah. Kaya ten mriki nggih. Heeh. Jangan asem kacang sambele kemangi.
lagu napa malih? Wek, Dalem. aku kok geding aku. Napa lo kok geding? Kok jan? Rumah saku aku kowe iki anggere cedak sing duweni lapak Cibubur. Heeh. Nggih. Iki disuwun apa diaturi sik? Nggih, nyuwun Mumpung napa durung melih munggah. Bu?